gletak. Ya wis. Wis Sini. Nang aku sok samar. Iki ki nek rada kenemen nang lek obahmu asam urate ki kumat kok. Ning kowe urung tau ngerti kondange Zeze. Ya, sing tenane ya Zeza. Zeze. Yo, Mbak. Zeze. iki jenengane Jeje apa, Pak? Zeze. Oh, yo saiki Jeje. Wis Jeje. Yes, engko sing penting kita kok tereng-tereng ngono ya ya. Ayo. Apa iki? Sau gletak. Lha iki kita gletake ya ngono. Jago. Jago kita Lah, asli. awak aku piye